ora sok pikir nganti cumeng to bingung tetep lah kula menika tesih penasaran kalian manukipun panjenengan menika kados pundi to Den Mas isih tetep ana nggone wong ayu ora usah bingung aku mau nek ngono kok aja padake oh manuk kaya ngono dipamerke mboten lho Kang Mas panjenengan kan gadah manuk pilek wisan lah kok pilek niku blasteran ana manuke Pak Demuke blasteran manuk kutut karo manuk truwa ora diajeng manuk koke blasteran kutut karo manuk deruk dadi anggunge horo keteko jeru horo keteko jeru ngono ya menika warnanipun menapa to Kang Mas coklat rada sembah nuwun ya ki eneng bintang tamu sing kepareng ngarep ngancani awake dhewe sapa Mbah Waluya karo Mbak Suhin apa sapa liyane ya monggo diaturake tindak menggah panggung kene Mbah monggo Mbah Waluya mriki Mbah Waluya saking kono sami Mbah Waluya sing putri ureng kowe mangga Mbak Subi endang mriki Mbak Subi lah ngerti cakepane ya ming Mbak Suhin nggih iya nuwun Mbak Jange monggo Mbak Waluya wah wis dibejok karo Pak Untung iki ya manten ya nah mboten piye lembaten pun 3 tahun lajeng dawuh ning sing telepon sekwingi tembatin 3 tahun lendawi wirsek wingi nggih mboten napa-napa matur nuwun kalian Pak Untung ing sampun kersa nimbali nggih wontenipun menika adicara HKSN HKSN iki apa Mbah
Hari Kesetiakawanan Sosial Nasional. Wah, luar biasa nggih. Nggih, dinas sosial kok ora dong. Nggih. Sing ora dong ki sapa? Aku Sosiale gede nek ngono ya. ora guru sosial. Tukang tetulung ya. Lah aku ki arep dagelan rapati payu ki aku ki tetulungku gede. Wah, sampean ora sok ngilang-ilangke lho, sampean ki ya termasuk dagelan laris kok muni ora payu. Lha ning kula niku sik seneng tetulung kula mergo kula niku gedheke sosial. Wingane wong tiba ning ngarepku semaput ya tak tulungi, tak unggahke mobilku, tak terke ning omahe. Nah, ya itu yang namanya setia kawan ya ngoten niku. Bapakne rombokne arep menehi ditaku 2 juta, ora tak tampa. Lah ya ngono kuwi sing apik. Lah aku njaluk 3 juta kok naik 2 juta. Apik nggih. Heeh. Nek ngono ora jumbo karo bengi iki. Lah ngapa? Lah iki hari kesetiakawanan kuwi njut sampean nek njaluk probeo kaya ngono kuwi apa pernah? Ning nyatane ya ora dine ya aku ya lunga wis diatur. Ane ya kedumelan. Ya kedumelan nek ra. Wis ditulung kok malah ora ngono ta? Iya, nah nek ra ya ora napa dhuwit aku wis padha wae aku wis sosial ngono lho. Sing penting ki ikhlas ora ikhlas, sing penting ki tetulung. Ikhlas ora ikhlas, sing penting ngenai ikhlas, ora ikhlas ora apa-apa, sing penting ngenai. Timbangane ngenai ning ora ikhlas. Ngono kuwi. Nggih to Bener leres niku nggih. Enten apa niku? Nawala kula ku sampean ngendika kula ngonceki nawala pirang-pirang niku lho. Iya, ngonceki tempe. Ya ora apa-apa kok ya men waktune niku gen-gen rampung ya. Katik klambimu kompak Karo ndi? kalih wiyagane. Ha iki turane kuwi diklumpuke dadi iki. Mula warnane rada beda. Ya apa. Ya ora aturan ya wong nyatane ya kompak tenan. Iya. Sing ora kompak aku. Nggih. Ah sampean kok klambi ya beda karo kancane. Ah ya delok wonge, delok klambine iki nek wong iki piye nutuke klambi sing semeter iki 350.000. Aku iki ya sekilo sing 15 wae iki kilon ora apa-apa. Oh sampean karo bojo ya kaya ngono. Bojo ya kowe tak nggone kono wis matur nuwun. Ana ing dindi lunga ya ta. Lah iya. Kok mari mati anggere ngejak bojo kurang ngejak layat. Lah pantes gur dak layar nek jago ya ngajak liyane sing pantes. Nah iku jenenge ya ora apik. Oh sampean nggih sakniki Pilih-pilih. slintutan kok dasare. Iya. Slintutan njut duwe senengan. Bojo kok pantese ming jak layat ki njur kepiye mbok ya ora banget ora. Ya nek layat ngono ki kowe iki pantes ra apa-apa tilik wong loro nek jago ngarisan ya mbok enom ora kaya kowe-kowe ngono. Oh ngono ta. Saniki wis nganggo mbok enom barang lho. Lah nggih niki sakniki. Wah, ya wis gelem. Lah wong aku ki nurut omongane wong tua nabung nggo hari tua kudu duwe simpenan. Lah aku ya duwe nggo hari tua kuwi kok dadi. Tegese simpenan ki simpenan duit, ora simpenan kok ngono kuwi. Oh nek ngono ya ora sida. Ora sapa jane bojomu sing nom iki jenenge sapa? Iin. Iin. Heeh. Iin wong Kulon Kali kae. Ya iya. Jenenge Iin. Iya. Ayo sapa sing jeneng? Bener jenenge sapa? Jujur. Tukinem ta? Lah iya nek zaman saiki tukinem lak ngakune Iin ora apa-apa. Age kancaku jenengmu sapa? Roy. Jenengmu sapa? Roy. Sak teruse sapa? Pawi Roy. Ya padha wae. Pawi Roy. Wong ki modern iki jeneng ya kudu dijak maju. Ora ya Pak, nek aku ki tak takon. Kok sampean tidak nganggo nganyarke bojo barang ki ngopo? Aku ki ora arep nganyarke guru. Aku ki nyoba atimu kaya ngapa rupamane aku ki ngono ta ngono ki kepiye atimu ning nyatane kowe cemburu berarti kowe ki tresno tenan karo aku. Nek ra ya rasa dudu ngepek wong wedok. Jajal cemburune bojo ki ora usah dadak perlu ngepek wong wedok. Lah kepiye lek ngerti cemburu karo ora nek nganggo praktek. Coba iki yo ngeyel kok yo. Lah kuwi lek natoni yo selawase urip nek carane ngono kuwi. Lah berarti nek ora cemburu ya tak lakoni sakjeke urip nek gandeng cemburu ya ge ora sida. Lah men 3 tahun lho ora apa-apa ngono ya. Embuh. Men kok ning kula yo kelingan semboyan niku wau. pripun? Sithik eding. Nah. Aja nglarani atine wong wedok yo golek kelingan. Wah, aku ora tak tumindak ngene iki sebab ana gandeng jenenge karo sithik eding, ati rasa ki aja nganti nglarani Lah kene nggih atine. dong. Dadine sithik. Wis namung nglarani atiku wis cukup. Wis mula aku njut ana semboyan saka Pak Oto lho sithik eding. Sithik eding. Terus ana kae gerbang praja. Gerbang Paraja. Ngerti tegese gerbang praja? Ora napa? Gerakan bangga pengguna aksara Jawa. Wih, sampean ya dong. Lah dong kowe Ana cara kok ki ya dong. alah lho piye to?
Apal sampean ki? Lho ana Caraka Datasawala apa kebethong ya apal lho iki aneh kowe iki. Apa kowe apal ana Caraka? Ora apal. Kene iki ra iso. Lah mulane aku takon sampean kuwi. Kowe biyen sekolah to? Sekolah no. Kowe iso nulis Semarang tanpa A? Semarang tanpa A iso ora? Nek jenenge Semarang ki mesti ya nek huruf A. Lha kowe iso ora nulis ngono ki? Ayo ra iso. Dene aku sekolah, lah aku ki nulis Indonesia Raya kowe iso kok Semarang tanpa A. Oh ya iso wae kok goblok men to. Usik to. Sampean nakoni aku to? Heeh. Iso nulis Semarang tanpa A. Iso ra. Nek jenenge huruf tulisan Semarang ki mesti eneng aksarane A. Aku ora ngomong ngono. Kowe iso ora nulis Semarang tanpa A. Nogur nulis Semarang tanpa A. Ngono kok ora iso goblok. Indonesia Raya yo iso kok nulis Semarang tanpa A. Lho kok ora iso sekolah kok ya. Lah iya lah kok sekolah. Iya, nek bener tak pikir-pikir ya bener. Nggih wong nulis Semarang tanpa A kok ora iso kebangetan kowe iki. Lah tak arani iki kudu ngaku. Wong iki rak ya sing rada cerdas sithik. Nggih, kalian menika wonten apa lho, Mbah? Nggih. Anu, Dek, saking Pak Etole Camat Banguntapan. Derek pangayu bagyo acara gelar budaya dusun Plumbon mugi tansah titi tata tentrem, lingkungan bersih aman sehat dan rapi. Matur nuwun support dinas sosial terkhusus warga Banguntapan, mari jaga lingkungan agar bersih rapi dan indah, jangan buang sampah sembarang. Nyuwun laku caping gunung dengan sinden yang berat badannya paling sedikit. Oh iya, sopo iki? Apa pengen nembang ndak? Apa arek nyanyi dadak anggo ditimbang. Nang kene iku. Iya. Kalian menika nyuwun tembang Sesideman ingkang nyekar Mbak Tatin saking Daryono FPRB kagem sedaya panitia gelar budaya dusun Plumbon dan rencang-rencang FPRB Jogoboyo. Salam tangguh matur nuwun. Ya, penggemar streaming YouTube. Heeh. Sugeng dalu saking Pak Ratno nyuwun tembang Sesideman. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang kula Fajar saking Klaten. Oh iya, badhe nyumbang lagu dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Mas Fajar. Oh, iki Mas Fajar sing tunanetra kae. Kene, dhisik kene Mas Fajar. Ya. Oh, Mas Fajar. Monggo. Wah, aku wingi nemu tunanetra ning Nganjuk kono ya gayenge ra jamak-jamak. Oke, nemu. Glelem banget. Nah. Dituntun rene Pak nih. Wah, dituntut nganti kaya pin gembos kaya ngene iki dengan. Oh, ngono rek ya sengak to. Ayo. Ngene iki le ngomong ki apik-apik kok. Digandeng, aja dituntut. Nganti kaya truk digandeng. Ndi nyilih mik anu mik Aku entuk salaman ora? oleh wae. Iya, salaman ra aku, Mas. Iki tanganku. Ya ngenyek kowe ya disenggolke no carane iki. Lah iya sik to. Salaman Mas, Mas tangane. Nah. Waduh dikempit kuwi cetha dadi tape mike kuwi engko. Ngono wae. Pacar ya, Mas. Pacar tenan ra? Pajar menyingsing. Iki Mas Mas. Niki mike niki cekel. Nah, ampun pucuk ndak risi. Nah, ngono tenan iki. Niki paluyoi wong tuwa omongane ora. Lah nek cekel nggon kawannya niki tangane risi lho. Wong iki enek sing dobrat kok pucuk. Nek ra niatmu ora kuwi. Ya sakar sampean wong aku ora ngono kuwi kok saya sampean. Ayo, monggo. Ayo Mas Pacar nembang apa sampean? Ya, nyekar napa Mas Pajar? Napa Mas Pajar? Nik jenang kula kemawon. Oh nggih jenang kula. Seneng sing mlenyek-mlenyek bocah iki ya. Wah iki lelagon kok ya mlenyek-mlenyek. Nah, mumpung wonten dinas sosial. Nggih. Nyenengan nyekar jenang kula. Dibawani napa Mas Fajar? Dibawani nggih Asmarandono. Asmarandono. Dipun dampingi, Pak. Sinten? Lah niki pun kula dampingi kali Pak Karyo. Kok nek kleru pokoke bareng lah aku ya ora iso. Didampingi kali Sapa? Presiden idola, Pak. Sapa? Oke, monggo. Mbak Tatin. Kok ya preso ya ora karo Mbak. Wah, ya wong ngerti kok ya. Lah iki arep kepiye wae iki? Tajem perasaane. Ayo Tin, ayo.
Lah sengara gelem dijajari kowe iki sengara. Lah ngopo kok ora gelem? Wong aku ki ya ora galak kok. Karo mangsaku kok penggemar Tatin kok ora weruh kabeh. Iki ning Nganjuk ya ora weruh, saiki ning kene ya ora weruh. Soale nek weruh ora gelem ya. Heeh. Nek ora Blenger. Pripun Mas Fajar? Nggih, Mbak Tatin. Ajeng kalih kula meleh. Nggih. Wingi kae rong tutuk apa piye? Ora lah wingi ngopo to nek kathek tutuk karo ora tutuk. Oh, berarti nek urung tutuk isih lara wetenge berarti. Lah wingi wis karo aku lho. Direwangi nabrak. Pengen meneh. Direwangi nabrak kotak. Nggih. Direwangi nabrak kotak. Rodok rene men ra nabrak. Rada geser. Geser. Geser mriki mriki Kak. Nggih. Tok gandeng to Tin kowe iki. Lah niki tak gandeng lho, weruh ora? Masuk jual mahal ora. Kok tak gandeng. Nah, tok cedhaki ngono lho. Mbon cedhak Pak. Wah, kaya ngerti-ngerti ya. Wis cedak, wis kerasa apa? Sampun. Halus Arpan. Apa kono bengokke mlih semar ning sampun wis sekal. Ya. Kekarane wong akrami Modale wong arep duwe bojo. Wis ngarepke. tutu bondo tutu rupa Kita seneng tenan karo kowe Tin iki Tin. Napa nggih? Titikane apa? Curhat. Oh. Jadi wong seneng ki ora bondo ora rupa. Nek niku jan kula banget. Nggih. Wah, nek kuwi yo nyindir aku. Lah napa, Mbah? Lah aku ki bondo ora gablek, rupa ora kawer-kawer iki. Iki Oh jadi ya. galak. Bener nek kuwi ya. Iki wis ora apa-apa. among hati pawi Anak iki wae isih halus, sing wingi nang Nganjuk wingi gleleng tenan. Wis ora weruh gleleng. oh si anu to Nanang to Pak Nggih, wong saka kono tak nek idit ngono Mas Nanang, mriki tak kei idit. peteng kabeh Kula jukuke dhewe, terus bareng mlaku muni, iki kok ya petenge ra jamak to. Apa mripate ra weruh kok muni petenge ra. niki nggih wonten malih Pak Wonten niki malih. pas napa nggih pas bal-balan riyin jam kula nggih tumut Oh. napa kan kanca kula nen sik kelop kula balane kula tendang terus kanca kula kelop lah kanca kula ngoten mbok ngaske sithik Mas aja nggo ngaske apa Lah iki apik. Iki nek masalah bal-balan lha tanggoku ki mantenan ya ora weruh ngono iki manten anyar ngono. Wah, pipimu kok alus sampean to, Dik. Bokong ki ndarani pipi lah kaya ngomong. Masa ora iso bedake. Lah ya jembar. Bek pipi bokong niku jembar kalau ora kok mutiane niku Wah, pipimu kok alus men to, Dik. Sing diamuk ki bokong. Ha ya ora dong. soalnya kan gaya niku lho Mbah soalnya mau masa mau arep napa arep nindake kok lampune tak pateni sik lha mateni apa Ayo Mas. luput pisan kena pisan Sah berarti. sah pripun Lah kena pisan ya luput pisan ya sah. Wong bawa kok dipaidu. yen Pak Rodo Wah, dekelangane kok. Yen gampang luwe gampang Wong bebejuan kene gampang ya gampang. Janji apa-apa duwe ning ngono ora ya angel. Aku ya angel. yen angel ka
Mbah, tak nyuwun wekdal sedila. Nggih. Ya, kanggo apa, Mak? Kanggo aku pribadi no lan kanca-kanca warga laras uga streaming dalang sena mengucapkan selamat hari Natal kagem sedulur-sedulurku kabeh sing ngrasuk agama Nasrani. Ya. Muga-muga berkah dalem. Dayanana tresna asrih ming sak pepadaning urip. Amin. Monggo. Tan kena numbas harta ya mangga Mas jenengan riyen Mbak Tatin waduh njaluk gentenan Yo tatin sik ngono. ya men rada padha iki kowe nembang merem Maksudnya piye? ayo men padha Mas Fajar ora weruh apa-apa ngono lho Ya ora kudu padha mripate. dilem Ya ora kudu padha ya tak sae. Rada ngriyip ya ora apa-apa wis. Anggo kleru bokong. Wes. yo
Matur Mbak Tatin. Ya Mas Arjan kok tak sangoni kaya biasane kok mesti mriki. Ben. Ora tanggung jawab to kowe. Ben nek iku ora tak tuntun ben tampani dhewe. Biasane sampean ki iso ngeterke. Pun. Pun riku. Jeluk. Ah, pun. Aduh, enggak. Nggih. Suwun Pak Seno. Nggih, sami-sami. Wah, kene mandha kene ketan kabeh kene. Ketan apa kowe iki ngarep? Kowe iki wong normal kok dermis ora. Wah, ketan to arep ijoli. Aku gelem ora tak kei 500. Ah, moh 500. 1 juta. Oh iya, mbuh nek sak yuta. Gelem ta? Gelem. Ayo picak sik. Mosok meng sak yuta toh moto. Wis sampean ki yo sia-sia. Ora apa-apa bapakne kok gek kekno aku. Ora apa-apa bathukmu kuwi kok. Seneng ya nek aku ora ono. Dituntun rono kowe iki tadi Matur sembah nuwun Pak Seno. Nggih, menika. Kalau watu ya matur sembah nuwun. Sinten sing nonton? Mas Fajar sing nonton sinten? Ajeng sinten? Manut mawon. Ora, ya ora manut jenengan duwe pengenan ora? Ya digandeng digandeng. Gandeng-gandeng Iki ngefan karo kowe lho kowe iki. Tak gandeng. Lek gandeng kene apa kene? Rada grogi ya. Kene dhuwur apa ngisor? Bisa. Lah kok dhuwur ngisor ta? Kene ngisor ya. Gandeng isor malah ora iso mlaku kok oleh maneh ayo. Tangane lho, Mbak. Lah nek tangan Apa pundak? Ora goniane kok, Cuk. Kene ya, Mas yo. Yo. Sini ayo. Ayo, engko sik agek balekke mie rasa susu, kepengin men slarep gandeng. Sini ya. Nggo Mas sabar. hati-hati. Mbok mau dicondro Pakne. Condro kepiye ora awas wis andale penyanyi morak marek kabeh wis tendange. Kok ya omet to. Ya beda tandale penyanyi lo sandal lanang Oh iki. iya. Pon. Ya, Wis tekan gone. Ya. Saya duduk ya. Ya. Ya, Iya, ayo. Iya. Kok nyuara Etin kowe iki? Lah aku ya rati apa. Lho nekmu gak balen medhone. Wong kene iki ora ning suarane lho. Lambo aku ya kumen ambaran. Memang bar nuntun Fajare kok nyuara lho. Iya. Coba munggah. Saya munggah meneh. Alon-alon yo. Ketemu no. Nama Bude? Sebulane Kowe ngene arep walu ya. arep muni cangkemku ngono mesti aku ngerti wae. Nggih. Ya. Ora wani. Menika wonten pamundutan caping gunung Mbak Suhin kemawon. Ya, sing jenggeleng Mbah Waluya men. Ya. Ngono ya, Mak. Neno. Oh, nggih saking kula Mbendut, saking Gresik, Jawa Timur, penggemar Pak Seno. Nyuwun gending telo rambat modal. Nek niki nggih gadah basa kula niku. Duwe telo pendem. Telo mambu angin. Iya Pakne. Ora saiki wis ora mambu angin. Telo mambu angin ngono lho. Yen ra sida aku sing isin. Kene Pak Kusir nganggo blangkon aja kuwatir mesti kelakon. Monggo. Yo ngalah. Niki sing karepan. Iki Gusti Benowo. Kok ya isih mau winginane bagi mresani saiki Ya pangapunten kula ngadeg wonten mriki Gusti Benowo nggih netepi jejibahan. Rada kowe rada rono. Nah, aku kene. Nah. Yo, Mbak. Nggih. Saben wengi nyawang Ini lah tak kali nganggo mlaku-mlaku sik soalnya cok dihapusi ya. Lek nganggo wirama. Ah iya iki ya irama. Demen kok kekeselen neh mau ngalor ngidul. Ora apa-apa dibayar kok lemu aneh. Tenane. Lho, Pak Untung ya aku aja meneh kok melu limbuhan ngene kepethuk nang dalan ngono. Wah. Pak ya Ji. Iya, Pak. Ngomong ra ndi apa mboten gadah napa-napa. Yo.
untung pancen jiwane ngono kuwi. Piyayi sosial. Sosiale gede mula pantes dadi pimpinan dinas sosial. Angger ketemu ngoten niku, peparing ngono kuwi. Beda karo bojomu. Kok bojomu lah bojomu ki ya bojomu ki. Ya bojomu. Sampean kuwi. Bojomu sing dhisik pelite ra ilok. Kok sik kok bojomu sing dhisik kuwi Lah aku duduk kene rada. wo Kok wo kepripun to diomongi kok ngeyel lho. lho tegese wo ki aku ngedongke ngono lho. Aja ngeyel. Kok piye bojomu sing biyen piye pelit ngon ngendi? Iya ketoke lomo ketemu aku no. Padhe wale ya apa? Wah mboten ketan apa rokok no 500. Lah iya. Senin ketemu mboten ketan apa rokok meneh no 500. Bareng Rebo ketemu aku. Apa lho apa? Di sing 1000 kowe balekke. Oh ngotake bocah ki aku ngono. Mengutangke to. Yen memajang Mung karo janur kuning. ya Ayo mbok sampean ki urun sithik-sithik no lho. Hah, nanti kaya wong ewuh diuruni nang ngono wae. Kembang Kira suarane ki ya apik. ya apa ya? Lah iya. Ngono. Iya. Sampeyan nek delok Mbak Waluyo nembang nek saka iringan kaya ningrong. Oh lah nggih persis. Trongap-trong. Pisan meneh kaya apa? Kaya gua ningrong. Pisan meneh. Kaya gua ningrong. Nah, marem aku. Tarane arep muring. Wah, mure karo kuwi ya cilaka aku karo mak. Lah kok iso cilaka? Alah dadak ditegeke. Pacita Dan goreng kacang. Sarawi Jempol. Keton to? Hah? Gelo. Ora. Golek paracetamol opo. Dan Panas udan. panas udan Udan panas aling-aling caping. gunung. Ya. Kanca-kanca yuk. Misoa caping Ya lah ya, Dik. Lah kok Dik, Mas? Ah, blenger Mas ya, Dik. Naden awak adon sarata lanang heno mane banyu jejerke bening. Kayaknya orang sengaja apa sengaja? Das. Mboten, Mbak. Pancen niku penggemar kula loro-lorone. Niku teng pundi mawon mesti wonten. Niku niku. Sesuk sing wong Nganjuk isi anang ki arep tak jak ning Yojo esuk dadi. Oh sing niku. Ben telu kabeh. Itu termasuk komunitas kok. Ha kuwi nek jejerono wis gayeng lho kuwi. Oh, pripun? Oh, Werkudara ora trima. Monggo sing ngomong Duryudana. Wah ya ora ngono kuwi aja ngelekke tanggaku. Piye? Tanggaku ki ya padha dene lek ora weruh. Ngono ki padu ki siji marep rono, siji marep rono. Kowe ku kepiye? Lho marepku kepiye? Lah iki malah tutune tanggane. Siji marep rono, siji marep rono. Rumasane ya ning ngarepe. Nek wong ngono kuwi ya nuwun sewu karang ya Kak omongane sok mbahku mbiyen ki pengempul loro wuta kabeh. Oh, Mbahku mbiyen Mbah Bancam. Pengempul? Nggih. Anggere ing kleru to. Sing siji matane. Sing siji matamu ya ora weruh.
Oh iya. Iya. Dek jaman berjuang jurang kelingan Awang kemempengan kok. Kemempengan ki apa-apane wis kendho. Nek nek maju ki nek dengkulmu aja kok tubruk. Ngentuke dengkul ya sandu. Lah aku tujune mau ngene lah nek upamane ngene. Ayo jas. wong wis tuwa kok apa-apane kendho iki dadi malah sing mencelat ki sing mburi. Tuwa ki malah nek dipuk cepet rukul kok. Ya-yaan. Syukur bisa gunung desa Coba balik ngomong. Nggih. Oh cangkem kok apike kaya ngono. Kon baleni. Wis jupuk wong. Kena Mbah, kena. Mbok kapan-kapan sok dikerek cangkeme.
Maksud lu? Men kaya gendera ngono. Wong bendera marah iso gawe omah. Ora apa-apa wong ora dikerek ngono kok. Sedelok neh. Yo nglinting kepanasan. Ora. Ora iso. Anggere sing dikerekke ngisor ya ora. Wis Ora tegese iki amet sewu lambe ngisor lho, Dik. ngomong kok ngawer, anu ngawur ora. Sokara bisa. Malah ana saka sanggar apa? Ponco budaya. Ponco ki lima budaya iki ya budaya. Nek sing budaya sendok, nek sing edan-edan ana sing Ditancepi kaya ngono kae sirahe ora lara ya. kae ora nggon sirah. Kowe mulane sesuk kowe nek rada sudole piye dagelan kuwi siap-siap sandangan. Nggih. Kae sing ngono sandangan munyuk. Mesti laris ge, Mbak Kowe gabung rono. Maksud lu ora apa-apa, Pakne. Ora apa-apa bathukmu kuwi. Daripada sampean gur bakul Bakul bakso. Angger bakul bakso kok mesti turah. Aku kelingan kowe kok masalahe. Kok kelingan kuwi ngopo mergane? Otak kangen. Ora tantekke bakso ki tetep gak ngeh loro. Ras. Ora ketang karo dudu pelang omah randelawuh. Dadi tetep su. Kok iki aku ora dongket mau iki. Kok dadi kowe bakul bakso kok anu mesti turah kok kelingan bojo. Aku ki tetep. Lah bojo ki ngomah ra wis dimasakke to? Lho, nek ora mangan bakso ki rasane kaya piye? Mula tetep tak ngengei luru. Dadi mulai tak nyahin aku ki gematin kowe aku ngono. Bareng sok dudu ya kicat-kicat. Bisa kicat ki piye? Nek sok nggon tanganku ojo tak loke ngono. Oh, sampean ki yo kebangetan. Umumane bakso ki wong wiwitane gede-gede kok bahasa tekan mau dadi cilik-cilik. Kowe bakso lara kok. Bakso kok lara iki bakso. Lah nek glindingi ketesok kepanasan sedina ya bekerut, ya aneh. Mayel didodol aku kok. Aneh-aneh wae. Ora aneh ora payu. Wah, matur nuwun. Mangkel aku. Apa? Apa? Wis kene mangan bakso disari kecap kok muring-muring. Aja. Lah sak gelemku to. Ngawur. Ayo Mbak Ika ana sik nyuwun sesideman. Iya. Mangga, menang. Baik ayo, nek kepengin bakso tak glindingke meneh. Ayo kene. Ayo apa? Kabeh kok muni lho. Ah, wewe tok iki nek medhon mesti muni. Oh, bojo kula niku nek mlaku rada nek durungoke kaya uyon-uyon niku. Ya uyon-uyon piye? Mosok wong wedok kok nggo kendang barang. Ora keplesek yo. Umon aku ngomong kok. Kok iso ya, Mbah? Kok iso nirokke kan? Mbur, wong seni iki mlaku kaya uyon-uyon iramane. Ono seni kok uyon-uyon. Mlaku kok kaya uyon-uyon iki piye suarane? Ngambekane kaya rebak. Lara mengi ya. Iya. Iya Mbak Ika. Sesideman menika Mbak. Nggih, nyuwun sesideman. Monggo. Permulaannya Derek sampeke ikut juragan. Sampeke kok juragan iki. Ya juragan iki jenenge pekik kok ngayar men. ngawur Mbah Waloyo. Meneng apa to kulo? Aja nyalahke dagelan. Bagus
dasar bagus tur budaya. Sowan menyang kutha gedhe teko neng negara Bendara terus yung eno selendang kuning kang saking wukir ora sah ngangeti aku ndak kepencut. alah koyo ngono kok mencotke Ayo napa suara mbok jenengan anak iso nek aku pelit ora pelit ya ora iso tuku sepeda motor. swara kurang premana ning wasis ngungro Ngomong rapati cetha ning pinter kerayu. Anggung romarang bendara tiah selestya pijer pijer ngincangake alis terus tresno sesideman bace monggo luwe becik paten timbang pepisahan liwat kincanging alismu Mata
Ya. Enak. Urip ana Romansaku dagelan kok nyambi tukang kredit. Nggih. Niku sampean ki kepiye teko malah golek dana dhewe-dhewe ki? Apa lir maringi Pak Untung kurang apa piye kok? Mboten, niki kula niku rak gawe lega. Gawe lega piye? Piyayi maringi ya ditampa, nek ora ditampani darani menghina. Lho, maringi iki mesti ana pamundutan. Lah nggih cetha. Lah ya terus sing ngersake napa wae? Ya apa, njaluk apa? Nyuwun jolat-joli. Ora kenapa. Nah, berarti kuwi tanggung jawabmu. Nggih. Sing ngersake sapa kuwi mau, Pak sapa? Tom Supriyanta. Lah nggih sing daleme karo kula Pak kuwi. Jati. Heeh. Ing daleme ning Plumbon kono. Lah nggih. Niki piyayi sing mirsani iki ana sing saka Gunung Kidul lho keh. Nggih. Mbok niku saking Pulutan sing arep nimbal ngaturi jenengan sesuk tanggal 31 niku. Coba siji kapan? Tanggal 1 niku. Oh, nggih, Ponjong niku. Pon mboten sing Februari lho, sing Januari tanggal 21 rak ten Pulutan to jenengan. Embuh. Lah nggih kula elekke, wis dimanjuri barang kok. Wis dimanjuri lho. Kok tekan kuwi barang ya ketersane to. Lah piye nek ngomong ra wis dimanjuri malah wis meh sah. Terus yang ponjonge tanggal 1 Camutan mboten. Ayo, kene. Nah, terus esuk jenengan ten Trenggalek.
Nah, niku diumumke sesuk jenengan ten Trenggalek, sesuk ten wayangan ngene Pak Barjo, salam ke Pak Barjo Wajo. Oh, nggih, nggih. Kanca-kanca PWKS kabeh kondo rawuh rono. Oke. Apa Apal men to sampean? Apalan mau nek catetan kok. 0 4 kok kurang 50 to ya. Wong wis semono kok isih kurang wae lho. Arep kok nggo ngopo? Lho tambahi ana ke. Sana. Walah mbok endi? Makane mbok aja ngono. Nah, ngono ya. Lah bunti sik loncong nek buntir ya sak yuta. Kok luwesmu to? Sampeyan ki dong ora bendina ning dinas sosial ki. Aja meminta-minta, aja seneng jejaluk. Ha. Lah aku ya ora lho iki kok dinae. Lah kowe mau 450 kurang 50 kok tembunge mau? Aku gur ngersula ora nembung. Oh padha wae. Padha kepiye wong le ngethok beda-beda kok sira lho. Nggih matur nuwun pokoke. Jola-joli aja mangga melinggih. Monggo, mboten nggih monggo. Soale kowe semenang nek tak lokke soale. Ngerti. Jola-joli entuk 500 kok pengrawit tanpa dikai blas arep nyuwara dhewe apa Kok jenengan dum. Ya sing ikhlas lho. Amah wong aku ora nembang jola-joli kok. Nah, kene kok gemrenang sing jola-joli aku kok sampean iki Ngau gamelan ora. terserah. Iki ki kancane padha rekasane lho. Lah aku yo manggake to nek kepengin gayeng yo gamelono, nek kepengin nyenyet yo rasa. Lah piye to? Dadi tegese nek nyenyet sampean ora kelong kuwi ngono lho. Lho, lah nek arep dindem yo nyo, nek tegel. Lah piye to? Tegel wae. Ana domune tegel wae. Ya nyo 50 dumen wong semene iki. Apa 200 gek nggo tuku mie ayam kembulan. Kok piye? Ora jane dhuwit 50 dibagi wong semene iki terus arep rata kepiye? Ora usah diratake. Dinggo tuku tanggalan kan rata sak akeh, malah nek wong dodol tanggalan iki murah. Hah? Tanggalan 2019 gorake kanggo 11 sasi sik utuh. Nek gelem tuku kowe. Tapi tanggalane mentel. Yo. Eno. Ayo. Lho malah sing muni. Makmuk. 500 ki entuk 5 larek. Ya nyedak kono kae no. Dadi sing peparing ki men lega. Nyuwun pangapunten nggih Mbok Cangik kula ngendikane dawuh. Mboten apa-apa, monggo. Mboten sah anu wong niki. Neng Wonosari mlaku neng Medion. Lho ora tekan kuwi. Aja dipaido pariane lan Arsida. Arane cerita. Neng Wonosari mlaku tekan Medion ora nganggo srandal kesrimpet-srimpet. Lho. Matur nuwun. Lelo, Mas. Pegawai negeri nek tua oleh pensiun. Nek dagelan tua dadi tukang pijet. Terima kasih. Monggo nek mijet mesti milih. Ngono kuwi lak mengku nyonane. Kanggo cah nom-nom apa meneh wong tuwa. Heeh. Bareng jula-juli udane teko. Tata iki. Disyukuri. Ana bayam kok cilik-cilik rasa mendem kuwi ora becik. Iki lak wayang sing sepisan kanggo hiburan sing ping pindho ore kabudayan uga tontonan uga iki tuntunan sing diarani budaya Jawa budayane kita samya ngestoke dawuhe wong tuwa iki ayo dulur supaya ngrembaka
kuwasa moga pinaringan slamet bejo widot sandang pangan lancar adoh panggoda ayam tentrem sakula warangku iki dinas sosial biasane ngundangani mental sing maune wong padha brutal iso bali jejeg iso mlebu kersane bapak untung piyayine kadang seneng tetulung dasar pinter ora tau bingung piyayine luhur ati luhur iki jenenge wiyang mesti dhisik anggone teko sopan santun mesti dijaga sebab ngelingi lan tetepi budaya Jawa iki jenenge gamelan dinggo ngiringi kabeh kabudayan iso nggo uyon-uyon lan kleneng yen sedih jenenge joget iki sindan lak padha jejer kabeh mau ora perlu padha weden karo kanca sindan ora perlu padha ireng supaya ora nimbulke ati senti eling marang pangeran eling ana nyawa kabeh nyawa kaduan padha donya iku yakin mung titipan derajat pangkat kuwasa iku mung sampiran dadi wong urip aja pelit lan mikir nyeling ana donya mari basan mampir sok nek matimu bela nyarapek ra iso mikir wong nek kono ora ana tempate parkir tayo ora ngerti suwuk iya ayo ora ming anu tok nek arep menghormati ki ya Pak Untung ki ya digawe parikan nah sampun iki wae urung dinas sosial dinas sosial kok sampun Pak Untung ya sampun piye menika asmanipun Pak Untung piyayine seneng tetulung anggo apa-apa ora perlu bingung sebab Pak Untung budaya kang adiluhung ya Pak Untung lah ning sing paring sampean mau rak panjenengane Pak Supriyanta nah Supriyanta iya Pak Supriyanta Pak Haji lah nggih pancen abot sing dadi Pak Haji esok sore awan rajin mulang ngaji maca zikir kuat nutuk nganti sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri amin Pak Haji matur nuwun nggih Pak matur nuwun Pak Haji dongak-dongake rezekine lancar kalih sing sampe kala nah iki kowe kudu iso gawe parikan iki to nek iso gawe parikan ditimbali nang Kraton Solo Gusti Benowo kuwi digawe parikan menika lho nggih anu ora apa-apa kok ning Solo sesuk nggo cetakan topeng Tiwangun Nun sewu Gusti Benowo kula namung ngestakaken dawuh heeh ya kuwi putra Nalendra Nggih. luput lemu parikan kethok gulumu aku nek kethok gulune le raup piye sesuk masuk sowan rono rasa nganggo gulu nyuwun pangapunten Gusti Benowo kok ngaget ayo ya nuwun sewu Gusti Benowo piyayine anteng pancen satriya mila pantes putra Nalendra piyayine menika ora pelit dasare lomo pun nek kula ulung pelit mawon Gusti pun meneng mawon pun mboten ora kudu maringi iku mengarep ngemis sapa-sapa senenge ngalembono lho ngalembono kok tekan lomo barang ngono lah apa kon
wayah nun sewu Gusti Benawa menika namung supados pinanggih kemawon mboten kok kula badhe nyuwun menika mboten saestu Gusti. Mboten badhe kula kok badhe nyuwun menika babar pisan mboten Gusti. Nek rupa ngermimi. Iya. Ya ora apa-apa. Iya. Namung kegujengan. Nggih. Wonten nawala. Oh nggih. Ya saking Pak Tom. Pak Tom ki sapa, Mbah? Nah niku Pak Tom Subriyanta ingkang ngersakaken joli kala wau. Oh. Pinjang nimbali panjenengan wonten ing Desa Pulutan menika Padukuhan Butuh. Oh nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Pak Tom ngersake podang kuning sing nyekar Mbak Tatin. Ya, ayo Tin. Podang kuning saiki pamundutan. Ya, nggih. Saka Pak Tom. Heeh. Podang kuning. Saya lagi. Iya, ya lagi dibakokke tahun iki. Kok tahun iki? Ya muga-muga tahun sak terus iki tetep dibakokke. Nggih, amin. Ya. Napa niki? Podang kuning. Mbah, mbok sajirine to, Mbah? Ya engko nek ora dikon aku jejer darani wong tuwa cenangan ngono aku ra ya nek tok kon ya nyedak. Ya jejer tuwa kae ya ora apa-apa, Mbah ngrano liyane. Iya, aku tuwa iki ya isih urip. Kowe suarane sithik ning sengak lho. Lah apa? Tuwa ae ra apa-apa mbah ora ono liyane. Lah ya ora apa-apa mbane ra ono liyane ya nduk ya. Lah ya anane tuwa lho. Lah ya tuwa malah nek dipuk cepet rukul dia moyo ngayal. Ning apa temak-temak lho? Gur-buri lho tuwa. Ya mburi iki. Nah, Nah padha. bulan balik padha apa? Kedah padha kenapa Maksudnya dapan? padha apa? Kae lu takoni lho. Padha piye? Tegese padha ngene bojoku ya nek gegere ngono lho. Ora mesti ya ta? Ya syukur nek dong. Bar ngece. Ora wong kok ngecep ya mumuni padha kok ngece ngopo? Lah padha mesti padha karo endi? Padha ro gegere bojoku. Ya ora kena kono cilik. Ora, Ding, nek tetep beda, Ding. Ora. Coba nggon aku demokan padha nek Tatin ra. Ah. Ning ngarep buri. Sengkrang lho. Beda ta? Kaya ning rine. Nek kuwi Nel. Apa nel? Piye ta? Padha ora? Aku rak celat muni ner ngono ki nel ngono lho. Padha ora? Ya beda dhek ngene sengkrang kene nel ora padha. Apik kowe nduk Cahayu. Tenar Arep bojolke. disi ya. Ngopo iki? Kok kaya ingu. Lah aku dek kambian yo ngono lho. Ora wirungan apane? Ora neng-neng. Lah kok iso muni? Ya ben wong mercon kowe muni kok ora oleh muni. Ora sak kebut-kebut terus kok ndak pulen. Kok pulet padake? Ayo nduk. Aku bingung. Ora usah bingung wong ayu, aku caket marang sliramu wong wah ayu. iki. Polisi Kang Mas. Kayak menapa kok gemujeng? Tangane iki ngopo? Rumah sakit. Lesep-lesep. Aku kok dibutakan iki piye? Lho nek gandrung mesra ki ya ngono mosok. Ya. Ora nek Wong ayu garwanipun Kakang kok. Aku Garwamu ki aku. kowe nggo ketoprakmu lho jamu meneng wae kowe. Lah iki wis tau lho. Apa? Aku ketoprak gandrung kene dodol pecel aku gandrung ki pecele diawut-awut ngono lho wong. Jare menghayati. Ayo, kene wong ayu, suaramu wong ayu. injih Kang Mas. Aduh. Ngapa lho? Kena nggon mudun. Napa panjenengan ganda wudun to Kang Mas? Wis udun kuwi lara sing digemateni wong ayu. Lah, aku tekan ngombe kek ngombe obat nah. Aku tresno kelawan sliramu, tujune aku lahir ning alam donya ketemu sliramu wong ayu. Napa injih Kang Mas? Nek ora ketemu Buktinipun menapa menawi panjenengan tresna kalian kula? Sementara iku ora ono bukti wong ayu. Panjenengan ngapusi lho. Kaya ana kejadian apa wae. Sementara iki ora ana bukti. Mengko digoleki ning TKP. Saben dina mikir mano. Apa lho? Ora sok
mikir nganti cumeng to bingung tetep Lah kula menika tesih penasaran kalian manukipun panjenengan menika kados pundi to Den Mas? isih tetep ana nggone wong ayu ora rasa bingung wong ayu. Injih, Ora ning gone ngerti. Tak sandal kene pojokan kae lho. Kok aku mau nek ngono kok aja padake. Oh manuk kaya ngono dipamerke. Mboten lho, Kang Mas. Manuk. Panjenengan kan gadah manuk. Pilek kewisan. Lah kok pilek? Niku blasteran ana. Manuke Pak Demuke blasteran manuk kutut karo manuk truwok. ora Jajeng manuk kowe blasteran kutut karo manuk deruk dadi anggunge horo keteko jeru horo keteko jeru ngono ya Menika warnanipun menapa to Kang Mas? coklat rada nggon sirah kene iki Manukipun bubulen mboten. nek bubul ki sikil Maksudnya nek manuk kuwi beleken ngono lho Ora ana manuk. Pileren. iya ayo nduk malah kelangan titip Allah kuwi wong ayu mikir manuk podang. Oh tunggu namu tu manuk podang. pancen bener ngendikamu podang yang sinawang katon indah wong ayu Agawe kreketing ati acetho Apa? Manuk tuweke gawe greget. Orang wis ra iso manggung kok le. Modar. Manuk pileren. ning ra iso nelek Ya ora ana gunane. Ame manuk neleke kok bangga. wah lah manuk ra iso nelek ya kembung lho ngawur ae Lah ora dipakani ya ora arep metu. ayo kowe sing makani apa bojo bulan ora makani manuk Pakane apa to manukmu? beling Anakku makan beling. ayo selarang joget aku Ayo gotres. Ora mendha sun pikatmu lute benda. ora setuju aku yen manuk tok pikat nganggo pulut wong ayu lek resiyang wong ayu Lah ngajenge temeplek terus lho, Mas. ora iso mabur ngono Nganggo lenga mambu. Lah, nek kudune manuk ki wong duwe wulu kok ya. Kayak kokean le bubuti kok, Nok. yo ayo Dadi gundul. gundul sampe mana ora ditumo ayo Manuk kok ndek tumo. Esok awan yen wis ora kerasa. Yo
Matur suwun Mbak Tatin. Mbak Waluya sembah nuwun nggih. Matur nuwun nggih. Mbak Suhin matur nuwun. Ya, mergo ya lakone dawa mengko ndak mandeg dalan. Ya. Ndak dioyak-oyak wektu nok. Iya ya diteruske dhisik matritane. Ya nggih. Tan samar pamaring